Mbak Winda ki lho ngantek 3 dino ora ngetoki nang ndi to? Lah iya to jare arek rencana bakar. Nah, ya dhewe lho Ndek, bengi malam apa to kae? Malam apa to? Malam Kemis to. Tahun baru nih. Apa iya? Iya. Lah iya Malam malam Kemis, malam Jemuah iki malam apa iki? Malam Setu iki. Ha sak ya enak ora teko irunge nang ngendi jane. Mbok iki wong Wis jare ngejak urunan, ngejak bakar-bakar. Sak ya ene ra teko ora ngiyadek tenan ae. Yo seneni. Wong teko. Halo. Halo, gundulmu kuwi. Iya, Mbak. Aku enek nang omah. Ora lho, urunane ndek ingin piye wong kene lho ngenteni ngantek jam 12 dinteni ra muncul ora ngajar men lho kowe. Oh iya ya Mbak, aku lali ya. Lali penglali kowe iki. Piye ya? Duitnya tak nggo nebusi paket. Paket. Oh, lah iki. Piye to ki wong? Aku kan apa ning ngonten. Jare janjian bakar pitik lah kok mau tuku paket iki piye? Lah terus piye Mbak ya? Ya wis Terus duitnya. Duitnya entek. Dijoli to. Lah piye to karepmu? Piye wis entek ki aku enggak ada duit ki. Nah. Wis tak nggo nebus paket.